Sugeng rawuh ing kaldangan iki, ayo bareng-bareng mbedah cerita cekak Jawa sing wah kebak misteri. Kita arep ndelok piye carane cerita iki mangun suasana sing tegang lan wingit. Nah, cerita iki diwiwiti karo ukara iki. Piweling saka ibune Laksana. Iki dudu omongan biasa lho. Iki langsung gawe awake dhewe mlebu ing swasana sing piye ya, tegang lan marahi penasaran. Kira-kira ana apa to sakjane? Oke, ayo mlebu ing bagian sing kapisan. Ceritane diwiwiti saka loro kanca sing arep lunga manjing ing wayah wengi. Dadi, ing cerita iki ana tokoh loro, jenenge Laksana lan Parja. Nah, watake wong loro iki beda banget kaya bumi karo langit. Siji anteng, sabar, sijine kesusuk lan gampang meri. Lan mengko awake dhewe bakal weruh watak iki sing bakal nentokake nasibe dhewe-dhewe. Coba dikatehake bedanya iki ya. Terus panggonan sing arep dituju iki ya dudu panggonan sembarangan. Jenenge Soringin, cedhak wit ringin gedhe ing pinggir kali. Wah, wis dadi rahasia umum nek panggonan kuwi terkenal wingit lan akeh cerita misterine. Oke, saiki ayo dirembuk luwih jero maneh. Ibune Laksana kan wis ngomong cetha, yen panggonan kuwi wingit. Tembung wingit iki penting banget loh. Iki dudu mung angker biasa. Tapi nuduhake yen panggonan kuwi duwe aura mistis, sakral, lan dadi pertanda awal kanggo kedadean-kedadean aneh sing bakal teka. Nah, saka kene ceritane wiwit ganti suasana. Acara mancing sing kudune nyenengke, alon-alon mali dadi medeni lan kebak kejanggalan. Suasanane dadi tambah tegang lho. Pas Laksana lagi anteng ngenteni pancinge disamber iwak, ujug-ujug dheweke krungu swara sing aneh banget. Coba digatekake carane pengarang gambarke suarane. Swara kerikil sing tiba ing dhuwur godhong pring garing utawa blarak. Krutuk-krutuk, rinci banget to. Iki sing gawe awake dhewe kaya melu ngrasakake tenan suasane ing kono. Krungu swara kuwi, Laksana ya langsung klingak-klinguk ndelok kiwa tengen. Tapi blas ora ana sapa-sapa, sepi nyenyet. Nah, iki sing gawe tambah aneh lan ora masuk akal. Logikane, nek ana krikil tiba saka dhuwur wit, kudune kan ana swara byur pas krikile kecemplung banyu to. Lah iki ora ana, babar blas. Ing kene awake dhewe iso ndelok tenan watake Laksana sing anteng. Dheweke ora gampang kaget lan iso ngendhaleni rasa wedine. Bedane adoh banget karo kancane si Parja. Saiki kita tekan intine cerita. Iki loh kedadean sing paling puncak, sing paling misterius. Ayo dibedah bareng-bareng. Tapi sedurunge ayo kenalan dhisik karo benda sing dadi pusat misteri iki. Apa kuwi oncor? Yo, oncor kuwi obor tradisional biasanya digawe saka pring kanggo pepadang ing wayah wengi. Dumadakan pas lagi sepi-sepine saka mburine wit ringin, Laksana weruh ana cahya. Jebul kuwi oncor sing murup. Nanging oncore ora meneng. Oncor kuwi nyabrang kali, mlaku ing dhuwure banyu. Bayangno coba, oncor murup mlaku ing dhuwur banyu. Iki sing paling marai merinding. Sopo sing ngawa oncore? Jebul ora ana sapa-sapa. Oncor kuwi mlaku dhewe tanpa ana sing nyekel. Piye jal? Dadi intine apa? Kedadean gaib iki mung ketok kanggo Laksana sing atine anteng lan waspada. Lah Parja, amarga dheweke sibuk karo pancinge dhewe, kesusu lan atine ora tenang, blas ora weruh apa-apa. Nah, saiki ayo digatukake. Kedadean gaib mau jebul ana hubungane karo hasil sing dientuke dening wong loro kuwi. Bedane adoh banget. Dadi polane wis mulai ketok to. Laksana krungu swara krikil, dheweke ruwuh oncor mlaku. Kenapa? Amarga dheweke tetep anteng, sabar, lan waspada. Amarga sikape kuwi, dheweke kaya diwenehi ganjaran, yaiku pengalaman gaib lan hasil mancing sing apik. Tabel iki wis ngringkes kabeh kanthi cetha. Laksana sing weruh misteri entuk iwak gedhi 4. Lah Parja sing ora weruh apa-apa entuke 0, blas ora entuk. Katon banget ta bedane? Parja sing ora sabaran kuwi malah bolak-bali pindah panggonan. Dheweke iri karo Laksana.
moyak-moyak ben iso entuk iwak kaya kancane. Tapi hasile yo nihil. Atine sing rusuh gawe dheweke gagal total. Oke, saiki kita wis tekan pungkasane pambedahan cerita iki. Ayo diringkes maneh apa sing kedadean ing wengi kuwi lan pesen apa sing iso dijupuk. Cacahe 4. 4 iwak gedhe, ana lele lan pelus sing dicekel laksana sakwise dheweke ndelok kedadean aneh mau. Dadi, iwak-iwak iki kaya dadi bukti utawa mungkin hadiah saka kasabarane. Dadi, kanggo nutup ana pitakonan sing menarik kanggo direnungke. Oncor sing melaku ing dhuwur banyu kuwi sakjane apa? Apa kuwi lelembut, danyang sing jaga panggonan kuwi, utawa mung ujian kanggo nguji watak lan kasabarane manungsa? Nah, jawabane monggo dipikirake dhewe-dhewe.